Wilujeng dalu selamat malam, Jol. Dalu macange Mbak Limbu. Wah, matur nuwun bareng si kucing. Lampune gemerlap-gemerlap ngene puah terus kelingan dulurku lanang Jember. Wah, kaya Mas Edi Seswanto. Gayeng tan nggih. Sembah nuwun menika sowan wonten Dingil. Nggih, leres macange Mbak Limbu. Dereke Pak Lasmin kalih Ibu Herviati. Oh, nggih. Masyaallah sing rawuh pirang-pirang jane nanggape 2020 biyen. Nggih. Mundur pas untuk tanggapan pas ning sawah ngeten iki. Ya ora masalah, ora masalah. Bengkoke Pak Lurah ngediloloni mboten digarap. Ini nggo jagani nek ana wayangan dhewe ora tak garap. Oh niki tanah bengkok Pak Lurah. Nggih, angger rombu lempar ngeten iki bengkok, angger ciut menggak-menggok niku usah didol. Nggih. Oh iya. Kowe kok paham wae. Paham wong kula gawene adol, Mas. Nggih. Saiki sumet dikapling. Menika Pak Lasmin sekeluarga ngadani tasyakuran. Nggih, leres. Ndongake apa, Jol? Nggih, muga-muga dicukupno rezeki donya akhirate keluarga ageng Pak Kaji dalah Pak Lasmin. Amin. Saklowangsa amin. Masyaallah sing mirsani kuwatah nganti teng dhuwur-dhuwur truk niku nggih wong delok nggih enten. Luar biasa. Masyaallah niku wau enten sing nginceng-nginceng ning ngisor truk niku nggih enten niku wau. Saking panggonane menggak-menggok ya Allah nggih. Daleme ndelah daleme Pak Lasmin ning pojokan dhewe. Pojokan dhewe jewembar, saking jewembare panggur kok pinggir. Ini dadi wis alhamdulillah pokoknya cukup sedaya. Alhamdulillah. Daleme nggih pinggir dhewe, terus gwedi dhewe, masalah nggih. Niki tasakuran banget senengi pikantuk kanugrahan rezeki Mak Cange. Dadi nekake Pak Sigit kalian kanca-kanca cakraning rat. Welah penonton iki cara umpamane kok mboten ngeten mriki buak ngantek tumpuk-tumpuk niku. Wah nggih. Teng mriko ngantek gendong-gendongan. Masalah. Nggih. Asa niku saking senenge karek kanca-kanca cakraning rat. Nggih, mangkat ing omah jam pira, Jol? Pangestune niki wau bakda asar. Kok gua asik men kowe? Lho barengi Pak Rusdi pasang lighting niku. Lampu kok iso plengakan Diang. Iki jenenge BIM, lampu kok plengakan. Jenengan mboten usah melok tumbas niki Mak Cange. Lah sebabe open-openane angin anggere petilapi melengak, anggere petilapi melengak. Angin lalu sitok niku mawon pun. Iya, Masalah bakul Lombok tuku BIM. Wah, Parus Dewi. Nggih. Sesuk nak wis Lomboke laris cabang dodol Brambang. Wah. Kok terus omahe didol. Lho. Kok didol maksud didol omahe nggih modal niku wah lipet niku Pak Rusdi. Wayangan jeneng apa, Mas? Oh, nggih, gampil. Wayang-wayang tok angsal, Mas nggih. Diguna tepi uni. Yo nganggo yoga, nganggo pesinden aja. Lah, nggih mesti jangkep. Dadi piyayine keng mriku masyaallah segone wae nggih pun mateng. Welah kumbahan nggih pun tumpuk-tumpuk. Dadi pira kula teko pawon teko Bawira niki. Pawone ngantos mriku lho. Kula jeneng ape ning kamar mandi ora diserlok ora ketemu. Saking gedene omahe. Saking gedene daleme ngantek menggak-menggok ya Allah. Kamar mandi pundi Pak diserlok kula mriku Mas ngono. Saking jembare Mas, piyayi kok ana sing ngene. Nggih. Melu seneng. Seneng Pak Cange, nggih. Komplit ratan bek mriku. Walah, bakul-bakul ngantek tembus Jatirogo mriku lho. Ya ora kono kae pasar Jatirogo. Oh, nggih rumah kula nek saking mriki antri mriku. Saking ramene teng Dingil ya Allah, nggih. Insyaallah benjang sedekah bumi badhe cakrang rerat malih. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan Pak Lurah nggih, monggo. Pokoke mboten masalah, duwe urunan mboten masalah, sing penting jangkep nggih Pak. Oh iya. Nggih. Ya biasane ning ndi-ndi iki rakyate urunan entuke pira urangane sing nomboki Pak Lurah. Biasane kan yo ngono kuwi. Pak Lurah pun siap kok, Pak Lurah pun siap kula. Pokoke enten kurangane kula tomboki Mas, penting kurange sithik ngoten. Nggih. Nganu jalan nanjake pesindene tetembangan gitu. Kula manut Pak Igit, kula manut. Niki kawiwitan ingkang saking Ponorogo. Ingkang Mbak Utari. Mbak Utari Gondo Paeran. Lho. Sarjana seni. Dasare sak menika sampun ngasta wonten perbankan. Niku. Oh, anu ngastane teng bank. Ning bank. Alah, manajemen administrasine Bank Ponorogo ini sing nyekel Mbak Utari. Kembar putrane sing lighting nika nggih teng bank. Bank Pelecit. Disyukuri lho Le, tenan kuwi saiki wis dadi mantri nggih.
Kok iya iso. Nggih, niku bolo-bolo kabeh niku. Sementinge nyambut gawe halal. Amin, amin. Mbak Utari sing pundi niki Mak Cangi? Menika ingkang tengah ingkang gedhe dhuwur menika. Wah, sak menika rada langsing. Diet. Diet ora diet ning mikirke perkara judul nek. Oh. Ini. Monggo Mbak Utari. Duduk kuwi iki sing iki. Oh, sing niki ta? Monggo. Walah. Salatullah salamu ala Rasul Wilujeng dalu Mbak Utari. Sugeng dalu Pak Igit. Wah, malam hari ini Anda kelihatan cantik sekali. Keperbawan kebayai urin dari sak kulit kabeh melu nyermomong urin, murup kulite. Wah, murup Mas yo mangkak-mangkak ketok kuning nggih, Pak Igit nggih. Sak untu-untune bareng melu kuning. Walah. Nggih. Mau jenengan majeng teng panggung medal pundi Mbak Tari? Medal riko. Oh, berarti aku mau salah jalur. Lho, sampeyan metu ngendi? Aku ditemeng sana ning ndurit pelem lagi nyabrang rene, Mbak. Oh, kono masalah. Oh, metu mburi kono berarti. Kene ya ora apa-apa wong lanang menawa wong wedok no mosok menek pelem ngene. Oh, ya ora iso kan Ya ora iso. Wong wedok kok penekan iki. Ora pareng. Iki karo bojomu sing ning omah ayu dijol iki, Jol. Piye Mas Jalan? Hah, apik niki. Tenane lho. Tenan sing ning omah opo. Sing ning omah piye to bentuke? Lah kaya merak. Kok kaya merak? Tak iso merak iki lho. Nek mlaku tangi turu kaya terus ngene karo meremes niku. Sumpah kaya merak. Apik niki, tapi kula nggih seneng sing ning omah. Lah sebabe? Ah sing ning omah gratis ngene iki kok paling bayar. Lah piye ora bayar kok iso? Perawatan ya nak ya. Piye Mas? Kira ngene iki sekilo. Apa? Padake buah wah. Ya maksudnya iki nembange iki lho. Nembang kok sekilo. Sing nembang iki lho sing nembang. Kowe arep ngenyek wong muni ngene ring. Pira iki sekilo iki karo nyawang lengenmu ngono kuwi. Dikira iki kaya sapi daging ngono kuwi. Aja nggugu Mak Cangik, wong aku iki kira kok, Nduk. Ketoke ngingeti lengen. Amin. Amin dora mandi ya men amin. Iya bener amandi yo nyatane ndungake awake dhewe ya ora kelakon. Nak jam pinten wae ing dalem? Kula mau saking Rembang jam Walah. 3. Nggih nek sanggulan pun pinter. Nek nata-nata sanggul nggih pun pinter. Sanggul teng mriki, Mas. Aku iki kira kok, Nok. Sing mbok sawang endi yo sanggul. Kira kok Nok ketoke ngene tapi sing tak delok kono. Oh iya. Wonten pamundutan kopi jahe 88 Tayub Tuban. Lah niku kopi jahe dipun bawani, Mbak. Nggih. Ugi wonten pamundutan podang kuning. Oh, ngono. Heeh. Tenang. Utari kok guris kaya Karniati. Piye Mas? Sajake piye? Wis apik kaya Karniati. Dadi sindir Mas patut. Oh, cocok. Engko nek joget ngene ya, Nak. Nggih. Oh, apal jogete Karniati bareng. Walah, kula niku kan Tau dadi begendonge. nggih leres kula. Begendong. Podang kuning kopi jahe. Ngene 10 engko 88 dadine 10 8. Ngono nggih. Nggih. Dipun bawani podang kuning langkung rumiyin Mbak Utari. Oh nggih. Sembah nuwun menika dipantau kanca-kanca saindenging Nuswantara ya ingkang saking luar negeri Mbak Ira sembah nuwun. Taiwan nggih Mak Canggih. Taiwan. Hai. Sampeyan yo iso basa Taiwan, Mas? Hai iki artine hati-hati ya usume masuk angin. Hai. Saking Jayapura menika Pak Paiman sembah nuwun. Godhog.
Mas Nur Hadi tambak Romo ingkang ndulang Mas wonten Kalimantan memantau dari sana. Nggih. Saking Pak Kimpin pijet barang yo Nemenke niki wau saking nganget terus mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih, apik kanca-kanca nganget kosongno sementara malam ini bersama Cakra. Kombangilan terus ini. Nggih. Nderek kintun lagu kagem Pak Namari, Bukni, Pak Kuto, Pak Handoko lan kagem sedaya iki mawon ingkang wonten kadang-kadang Cakra Ningrat Fans Club sembah nuwun. Nah, ya diwiwiti podang kuning dipun bawani Asmara Dono Mbak Utari. Nadyan wujud temung paksi. Iki lagu roman membayangkan seorang kekasih. Dadi kowe etek-etek dadi kekasih Utari. Etok-etoke ya Mas, etok-etoke lho ya. Halah wis tenanan aku ora keberatan. Lah. Sing keberatan ya Utari nek kowe ora keberatan. Mau kan aku jare keselot lampu ketok ayu Mas. Iya jelas ketok. Kambine ya oren. Ketok oren kabeh. Sampeyan kok panggah ngono ae ya. Aku iki wonge mbah. Mbok pedhaki, mbok kei lampu, mbok kei apa sing gathuk sumeti menyan. Kowe jane wong apa demit? Malah ilang. Wis anane ya iki Iya, gur. Mas. Ana ganteng bari we wanine ngendang ra wani mrene kok. Ndak wani kae. Kae ndak wani nek cedek sinden wedi kae Mas. Sumpah bojoku cara Utari ngono. Wah, Piye? tak pengen ning sawah. Lah terus aku kon ngopo? Tak pengen Tegal terus ae. Ya padha Ya wae. padha wae sawah karo Tegal. Lah yo kan adem ning Tegal ngono. Ya kon ning omah. Sawah ki bubu. mlebu. Oh lah ning omah bubu masa dipuangan apa? Kon bubuk kok Jare kok matur kesayangan ya kok kon kesayangan bubu ning kudu omah. imbang, kesayangan kudu imbang sing lanang nyambut gawe, sing wedok kudu toto-toto masak. Ngono. Berarti aku masak ning omah ya. Lah iya mulane Pak. Senenganmu apa, Mas? Aku senengku jangan asem. Jangan asem. Oh, gampang no? Oh gampang. Ambekan saiki Pak Rusti Lombok saiki larang ya. Oh nek Lombok larang santai no. Ah, Ku anggere bar mangan dulit tremason, bar mangan dulit tremason. Iki wis padha pedes ana. oh pedes. Iki kene Mas ya. Mungkin nek kurang pedes bar mangan koplok cangkeme. Plok. Waduh. Iki langsung pedes. Saya judir monggo. Ndak maju, ndak maju. Jadi merongos. Kowe nek merongos rasa melet barang. Heeh. Niki asline ya ora melet wong trek kadang kecepit kok Mas. Oh, ngono. Aku seneng wong elek gelem ngakoni eleke ya gitu. Oke, ora Jujur ya Mas. Ayo Ri. Ngene entuk beras jatah dicorek kok. Banget. Mesrane. Tindak pundi Mbak Utari? Niki badhe nyontekne mbae. Ra weh puskesmas iku rono. Kowe nek rone berarti ape ngajak ning pring-pringan. Iya ya. Puskesmas ki rono. Ya kan medhon rono terus rono. Oh iya. Kaya ngono dikira mbae kowe ya ngawur. Lah iki lho takoni macange ngene iki ora mbae. Lah apa? Kok takon macange iku wis Napa paham. niki teh napa niki? Niki lho badhe nyuntekke pembantu kula. Berarti awakmu gak mentalan terus sakenan ya. Aku ki wonge wong ra mental. Gak mental. Cara pembantune kurang gizi ya mbok tekokne gizi. Iya no. Nek kurang susu, Ya tak tukokne susu. aja tuku wong dhewe kok. Ya aja. Sasetan weh. Sasetan kok kaleng. Sasetan mawon. Kula ki nek kaleng ndak. Aku nek dikei susu ya wegah. Lah kok ngoten? Ya tak pilih adae. Aja. Ada. Kaleng kuwi berarti. Adah kaleng kuwi iso nggo dolanan iso nggo otok. Susu Kaleng apa? Mas Jolang. Terus gede kok dikei susu. Kudune Kaya cah kurang gizi. susu ki dienggo sing cilik nggih, Lah Pak. susu nggo sing cilik sing gede-gede kei adae wae. Kuwi kalenge iso nggo wadah ballpoint. Oh iya. Iso nggo celengan duit receh. Wah, kok nek tak yengen kena dirosokno ya. Alus manis merak hati. 'Yen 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 'yen
Mas Heri Purnomo Kragan derek monitor sembah nuwun. Kedung makam larut kebut mriki sedaya, Pak. Oh, kadang-kadang gedung makam. Pak Cari CS. Wah, ya iki. Lenggah ta pundi ya, Pak? Niku udah lenggah teng truk. Niku nggih utari Lovers. lovers kabeh nggih. Syukur-syukur Pak Cari dung makam munggah nyanyi bareng gitu. Ajeng mriki Pak Cari. Cocok. Wani ya? Wani. Mape mrene kepetel ning kono. Dipantau saking Tirtamaya Wonogiri Mas Wahyu Prasetyo. Dalu. Menika takmire Masjid Al Qomar menika. Salam kagem Bos Hari Jakarta ugi Pak Samidi Bu Dwi Warsini ing Cilegon. Nggih, sembah nuwun Mas. Sampai jumpa besok malam di Giri Marto Wonogiri. Oh, nggih. Wonogiri ki adoh. Adoh. Nek kok Ponorogo ya cedhak no. Oh, kok cedhak nek Ponorogo. Alhamdulillah. Iya si aku ki wong dagelan mbok kon muni kopi ya saru kok iso. Ane sampean Mas ngopi burung Mas? Iki lho ya si dagelan kon muni kopi ya saru. Iki apa neh malah kon muni jajan. Terus Mbak Ima iki ngono mesti. Sik digodhogno banyu Mas Jolan. Masa dagelan kaya muni kopi. Rapen. ya saru ya Jol. Saru. Oh. Ima. Piye Mbak Ima ngomong piye Mas? Snack. Aku ki dagelan iki wis mumet mikir bahan kon muni snack neh. So rasakno. Masa wenggan Nenano goleki si podang janar ngrungokke Utari Bawa karo mangan sosis. Wah, Jenengan ke lo angsal sosis. enak. Walah, mak cange nggo. Li, pelanggaran sumpah mak cange jebule karo dodol. Kancane dipikirno. entuk sosis banget. Lah waki ngono ki nggo wareng dhewe. Carane arenge dicupno awor kipas angin. Nyonang. Kancane dipikirno. Siji 2000-an nang. Mas Danang gak doyan sosis jane. Danang sewenenge mbok dikeki 5 padahal kok dipotong 10. Ibu bunga enggah tiku Dalang nek di penggemar ya diteri jajan ngene iki lho. Lah, walah. Sosis jajan. Rumangsane sing di penggemar iki sinden-sinden tok ngono. sinden kok sepi ya hari ini ya. Loh. Ya, Penggemarnya kan numpuk di dalam. ya sinden Diteri iki. rokok. Ah, sinden Teriki. biasane tuh buah. Iki sinden tuh kodok bangkak iki. Ruwes sih Mas. Lah iya wong jenenge cedak sawah iki ya kodok Oh, iya, ijo. Mas. Oh, penggemarku kae lho, sing kudungan ireng kae lho. Gemati ya Mas. Alah wong penggemar. Kayak gemar apa gemes? Penggemar kok tuh. Utari. Piye to Mas? Wes. Ora nang sing gemar karo aku ya Mas. Aku gemar untuk dirimu. Lah kok ora digawane jajan? Wes kok tak tukono lemari. Jajan kok lemari. Milih lemari apa jajan? Ya jajan nih. Kok nek jajan iso entek lho. Oh iya. Lemari? iya. Milih lemari apa jajan? Ya lemari nak no. Lah jajan ae yo. Yo lanang mencela-mencele. Tak pikir-pikir 3 juta ya. Iya. Ama takon ning andeng kali kono 3 juta pintu 2. Oh pintu 2. Iya. Tapi nek pintu-pintu malah murah. Yo lawang-lawang tok kuwi yo. Iki Pak Umar saking Bangilan sak rombongan yo hadir. Oh, nggih sembah nuwun. Terus ya, Dek? Nyanding bisa
garap cara tayub podang kuning kopi jahe. Oh, iki. Cara tayub nggih, Pak. Ini tayub Tuban. Oh, Tuban. Nggih, menika pamburutan saking Hamengku Gati. Weh, Nggih, kalian Pak Takrib menika sak ing rombongan king dikir ugi kunjuk Pak Umar sak rombongan. Nggih, nganggo nek tayub nganggo halo ngono. halo dia kok halus diapi-apikno ambek ngayak. Podang kuning kopi jahe. Kopi podang kuning mana be? Kopi jahe. Halo, ayo diapi-apikno mam kepen buntu ta ora ayo. Yo. Halo. Ih, kurang kemes. Piye? Halo. Halo. Wah. Halo. Masa ngepir ngono? Yo kita tambah kewes kok. Ayo njajali sing kewes kaya kanca-kanca sindir Tuban. Halo. Podang kuning. Podang kuning kopi jahe. Monggo, Mas. Muni halo kaya kenek telek. Halo. Lekting Mister Rusdi Mundu Mujuran. Apik ya, Mas? Apik, jumputi. Kaya orkes ya, no. Sarang
Wah, wis kaya sindir tenan. Ajeng mirip cara etan. Tur setelane son yo. Nggih. Nganggo mangung kaya sindir. Enten mantule. Ndayi, Kowe nggo apa Wijo? niki lho ajeng kula kan buntel ndayi kok. Gawe sewunan iki. Lewang jaga nih nek enten kerupuk, Mas kerupuke oke. Siap. Iki dimangan bareng sih dijedake mik wah kaya neribel kae. Kerupiak. Lah jenenge rezeki. Nek sing kaya kembang-kembangan rupane jampun kuwi jenenge apa jalu? Sing pundi niki? Oh sing jejere kae sing. Nah, ora. Niki kembang Nah. goyang. Kembang apa? Kembang goyang. Delok. Niki kembang goyang. Sebab apa kok diarani kembang goyang? Lah, duka. Monggo ya reso goyang-goyang ya. Ngeten le, goyange niku nek dicelupno terus nek wis ning tengah di ngeten-ngeten ke. Wah, iki dienggo bros ning kene ya ketok Apik. Enggak, niki telek yuyu. Iki Telek yuyu. Iki telek yuyu. Kowe apal jeneng panganan kaya ngene? Apal wong gawene njaluk kok. Niki kuping gajah, jenengan percaya apa ora kuping gajah kok sakmene? Iki kuping anake gajah. Oh, nggih. Kuping bledug. Salah, masa matur suwun Mbah Jarmani nggih. Wala. Bala dhewe niki sing beto kunci kerajaan Punden Dingil lho. Wah, ngoten. Nggih. Oh, serawungmu yo akeh. Kathah persatuan niku kathah. Persatuan. Nggih, sembah nuwun menika kopi jahe. Alhamdulillah. Pamundutan ingkang hamengku gati. Wempun disembadani kabeh bengi Terus utari wancine wes surap surya lala. Sindir karo sandalan rontok kandel pantes kok. Nang ngene tok niku mumpun dadi. Iya. Sindir. Iki karo sok gawa sandal kandel ya Nduk ya. dinggo apa? Nggih dinggo nembang karo sandalan ngoten nika. Bingung hit. Mbak Kong badhe nderek nembang napa badhe mekas? Oh, oke. Apa melok mayang? Wah, aja obat apitno wayang kok malah. Debat apitno wayang. Oh, nggih. Ya. Kuwi mau Mbak Utari. Nggih, Mbak Utari. Coba saiki berdua ya. Wah, bojahe gedhe dhuwur kaya jagung manis tuwu. Oh, iki yo tak goleke sing gedine. Sinten ya? Mbak Mia. Mbak Mia niku nggih nderek dalu niki. Lah iki kok sing pinggir dhewe nika. Wah. Iki dinggo tampek angin nih. Mbak Mia kali Mbak Lila, pinggir kono karo pinggir kene. Wah, lah nggih. Iki nek ora ditangekno soro iki. Enek seling ta ora, Mas? Sindene mok seling. Piyaine gedhe dhuwur ngene kok ya no. Ambah. Walah. Ngontet ngantek korsine dadi biru ngene ya. Wong edan. Sini kene nak. Bayu ki nek ngeroki rak 3 dina cah. Apik ngerok itu. Iki. Nggih. Mbok kekno sapa neh Wijo? Niki ajeng kula pekke niki senengane. Ayo diran. Diran ora Disambi diran. Nggih. Lambene ora dilerekne wae. Ora Diku mamah barang. ora ana kegiatan jare. Heeh. Nggih. Wah, kowe kok ubet wis gak dagelan yo seksi konsum ya. Lah kok sok diparengke lho. Sing ngendang nek ora wangsulan terus diuncalne nganggur ngono to. Lho mantek to. Makane mau diinget isik no Mas. Tak ngabot kok jebule ya. Larasipun pelok. Ah, iki mrene kita berdua. Sing dalu Mbak Mia. Dalu, Pak. Dalu Mbak Mia. Iya. Dalu. Oh, Sopan nek karo kowe. sopan apa trek kopok kok. Kono sahur kono. Kopok piye? Dekne tak takoni cetha lho. Coba. Wong telu iki sing paling kopok iki rumangsane sapa? Lah sinten? Kowe. Ah, mboten ah. Jajal we. Mbak Mia dalu. Nggih, sugeng dalu. Dalemipun pundi Mbak Mia? Kula mboten kula beto. Oh, lebih betul. Alamate.
Kula alamate Kudus. Kudus. Mbak Lila dalemipun pundi? Kula saking Rembang, Pak. Rembang. Tesih kuliah? Tasih. Sampun kagungan pacar? Derek. Derek. Loh, hamil nih. Kapan? Kapan aku pacaran karo dia? Aja marah-marahi. Loh, nyanding kira kroso. Pacar ya rasa Dalam? milah-milih, sing penting urip ngono lho. Lah urip ki wedhus ya urip, masa aku pacaran karo wedhus, Mas? Mbak Lila kuliah teng pundi? Kula wonten UNES, Pak. Semester? Semester 9. Oh, nek Mbak Mia sampun lulus kuliah nggih Mbak Mia? Oh nggih, sampun. Oh, cetha cah loro tak takoni cetha Oke, kabeh. pun lulus kalih dereng lulus. Mas Julang, Jing. dalu dalemipun pundi, Mas? Saya lah saking Rembang. Sampun kagungan putra? Sampun. Masih anak sembilan saya sebagai? Sik, Mbak. Ah, cetok. Jawab lho. BUDG. Pripun niku wae? Dalemipun rembangnya pundi? Rembang-rembang pas ulang mriku. Oh, sampun kagungan putra. Sampun. Pinten? Tunggal. Oh, lah apa sisi bahasa cakap Cuk. Lho, aku mau cek terakhir apa cek tak nyedak piye mau Pak Igit bareng. Lah kowe iki budek kupingmu. Lah nggih wong terakhir ora Mbok kaya Mia kuwi lho, Mbak Mia. Dalemipun pundi, Mbak? Kudus. Kudusipun nun. Getas. Dereng kagungan putra nggih. Dereng. Oh, nganten anyar. Dalemipun pundi, Mbak Lila? Kula saking Rembang. Dereng kagungan putra nggih. Dereng. Urung duwe Tasih pacar. nggih. Heeh. Jula, Nggih. dalemipun pundi? Mbak. Sampun kagungan putra. Sampun. Pinten? 3. Rasa jangan anake Cakyo. Aku tiba terakhir ngene. Genten aku. Apa sing kopo kok tiba aku? Mbak Mia. Nggih. Siji tambah siji. 2. Mbak Lila. Dalem. Dalu punika pripun kabare? Kula sae, Mas. Jam pinten saking dalem? Kula saking dalam setengah kali. Pak Igit. Dalem Dalemipun nika ingkang pas pundi nika? Tawangsari Kelurahan Leteh Kabupaten Rembang, Rembang Kota. Niki wau mayang nggih. Lumayan mosok dikira bal-balan. Lha tek daleme sinten nika? Menika wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sulasmin, Mbah Warno. Jare seneng Komplit sak kanca cakraning ngrat. Wis boten bisa. Panjenenganipun dangu Mas nika. Iya seneng ya. Lakone Partokrama pesenan saking Hamengkugati. Oh, semono. Lah nggih menika son ya kon gawa tak gawake. Salah. Di streaming juga saya bawakan. Wah! Piye lho Mas, lho wong tayangan kok mbok amuk. Lah aku iki takon suruh. Sampeyan kan cepet. Oh, dak layak iki dalang iki kondang tenan ana wong lindur iso dijak omong kok. Pancen iku spesialis. Ayo tikok kene penak kok kono kok aku lho bareng tak bales kok seru nggih nika di streaming. Nggih saking Rembang. Sesuk ape terok ngono cah ana wong nagih. Kok jagane ini nagih utang. Apa Padahal aku sing nagih. nggih. Selamat malam Mas Julang. Malam. Ini hutang di bank belum dibayar. Kapan bayarnya? Harus Oh. terok aku saiki sesuk gen mumet biasa wong sing nagih. Lah tenan. Sesuk terok nggih. Aja. Iki ngakon kok mbok penging. Aja mbok terok. Lagune Loro Ati 2 pelok. Nah, dibawani Pangkur. Oh, ngene pangku. Loro ati loro. Loro Ati loro. Nano. Monggo Mbak Lila dibawani riyin supaya tembange nika luwih rega. Mingkur. Mingkar mingkuring ukara. Oke. Akarana karenan marti siwi. Iya. Oper Mbak Mia. Mia. Ya, ambil napas sik no, ambil napas iki mesti napase mlandung wong ada angin sakmene gedene kok ya. Kayak kompresor. Oh, kompresor to. Yo. Waduh, Ngopo Apa lho, ya? Mas? ape katut diserot tau. Jari ambil nafas. Yo saking sakmene.
Lah tak nggih. Akhirnya memekas lagu. Tak kira arep nembang. Lah iya. Tak kira rak nyumet obat nyamuk sinden ta apa ngono. Iklan niku. Lah iya, kok liwat kaya ora ana dadeh. Mbak Jarmani. Jarmati. Ya. Sinawang ras mining kita sinoba sino karto Oper lila. Enggak, Cik Lila suarane kersane tambah. mereka tarata pakar tining ngelmu luhur Ojo ragu-ragu. Awakmu ki nek pas nembang aja ndelok sing tukang jedor. Iku mono Mari salpok ya, gangguan. Mas. Iku gangguan. Oh sangarepe. Bocah aja delek kene bengung gahno. sorry Se anggere nembang mlengakmu rono, soalnya ning syuting. Lah, aja nonton kono. Iya kok. Nek iya nek ora. Lah iya. Ora. Wah, sing mesti. Tanggoku yo ora yo res-resen kok yo. kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming Loro ati loro ya. Berdua. Ayo. Nembangnya serius. Mbak Mia dan Mbak Lila senyum manis. Iya. Ya. Joget yang kompak. Yo. Oh,
Sembah nuwun iki lagu sing lagi booming Jo iki. Nggih, lagi ngehit niki cara cah saiki ngehit niki Pak Ikit. Ngehit tur ngehet. Nggih. Masyaallah. Loro ati loro. Oh. Bar iki metu loro ati telu. Kok terus nomere terus mati. Wah. Loro ati loro, loro ati telu terus mati. Yo ora. Heeh. Ganti sing saka Blitar Mbak Yosi Dian Pratiwi. Aduh men iki Pak Ikit nggih. Nggih. Mas aja dipleroki. Aja dibayari arep putra lan biasani Aku kudu ngerti kono. Aja ditinggal kang pripaden ngerti kurang. ban podeng dari jaman Ya sing eling eling bakomo iku budaya. pancen bener kandamu Dalu Mbak Yosi. sugeng dalu bucange Mbak Limbo. Nah, ini adalah sosok wanita idamane Mas Jolang. Mergo golek bojo sing cerewet ngene, mergo Jolang iki bosone ning omah meneng. meneng anteng, Anteng. ora tau duwe swara. Ora tau duwe swara, aku rono ya gur mesem. Mesem sumeh sakjane ning ki ra duwe uni Iya. ngoten. Kayak bojomu kok menengan gene Mas. Iko ya ora perkara ranti uni. Lah piye ketoke kaya meneng anteng Anteng ngono. kok kae bisu. Oh, bisu to. Bisu. Enten iki mak Oh ngono. Iya, Tapi lak sampean cinta to ya karo bojone cinta, sampean cinta sing kae. bisu Cinta kuwi. ora mudeng dhuwit kae. Oh ngono. Dadi sing kok golek iki sing ra mudeng-mudeng Ora dhuwit mudeng-mudeng ngono dhuwit. kuwi. Kecara awakmu ora mudeng dhuwit lah tapek bojo. Sampean kuwi arep ngepek bojo aku. Iya. Mosok Ah, tenane. Sumpah itu. Yakin? Wis yakin kae. Lah piye? Aku to. Ah, Emoh. gelem. Berkah kanggo kowe ning musibah kanggo Yosi. Emoh aku ndak ora usah ritek duwe bojo kaya sampeyan. Engko lek tak jak neng dindi aku isin. Lho, bener. Lho Mbak Yosi cantik kaya bidadari kok nyangking kirek. Terus piye? Aku kan yo malu. Masa aku loh seorang Yosi Dian Pratiwi harus mewangi sepanjang hari hae duwe bojo kok wondo kirek. Kan yo ora mungkin. Dijak buah, dijak becek kan ora Dalan niku lek pantes. ditakjak buah nyumbang aku mesti isin. Ora mungkin toh aku terus mari ngono nggawa sampean takjak buah, tak gandeng ayo Mas kita buah bersama. Terus aloke peladen-peladen kaya ngopo Ngopo? nek aku sampean terus mari ngono mara bareng arep nyumbang. Lah ya repot. Engko wong-wong ki bedakne ndorone karo kirike. Lah ya terus repot jajali kaya ngene. Kan mosok aku terus dialih. Walah. Rabatin masuk garing selawase yo lah. Kok iso Entuk bojo kowe tok omongane arang-arang ra ngumani wong belas. Model ngene iki lho sing rata-rata gawe wong-wong do cepet matek. Bis, ya. piye kok cepet mate? Wong de bojo kaya aku kok wis ora gelem ki berarti pikiran-pikiran lu ora pilihan yang bagus wi. Kok iso ora pilihan yang bagus wong genah aku rugi nek duwe bojo sampean. Aku cantik duwe bojo kaya garangan. Dilihat dari segi manapun aku tetap rugi ya toh. Wis rupa ra gadeg bondo ya ra duwe. Terus sing dadi pilihane ki apa? Masa aku nyambut gawe dhewe, Lah, nek repot-repot dhewe, duwe bojo. Walah. Genteni Dik 50. Kurene wong omongan ra gelem gentenan wong lanang ya dikeki wektu ora kene ora ngono wong dhe bojo elek kok ora gelem umpama isih dijak buah ya kon ning njaba rai-rai model ngene kei tumbuh ra entuk dhuwit. Oh, dadekke pengemis. Ha iya. Oh. Wah, ora ngerti kaane wong-wong elek iki mesti ngayani ya entuk dhuwit entuk rono-rono. Oh, dadi aku ra rugi lek ku buah mau balik. Ah, mulane aku mek bojo tenan. Wegah. Aku ki paling ora ya
tuwek lah, elek lah, nek sugih. Lah wong sampean ki wis tuwek, elek, ora sugih, wis sing dadi pilihanku apa, Cuk? Saiki berarti ora roh utangku saiki. Lho, piye Anu, iki? ora roh tabung aku. Utang kok dipamer-pamerke. Duwe tabungan akeh to? Lah mau karek 10 rupiah. Ngono arep pamer 10 rupiah. Ora, wong jenenge bojodo patiku rezeki rahasiane Gusti. Dene umpama awakmu gak gelem dadi bojoku tapi nek aku gelem kan ya kersane ngalah. Kok kersane ngalah ya kersamu dhewe kok iso. Iya. Eneng tuwon kersane ngalah. Entuk salam Jo iki Jo. Nggih. Nggih, salam kagem Mas Jolang. Saking Pak Sali niku ora iso rene mergo entuk charteran. Nggih. Oh, nggih. Pak Sali nek pilot. Nggih. Niki wau nggih Pak Didik saking Paring nggih. Pare pun Kediri. kentun, Pak salam nggih. Pak Salim Sugihan niki mau ora iso teko ning kirim layang Jo. Pak Salim nggih, Pak Salim. Sugihan. Alhamdulillah. Tanggal 30 Agustus kon bunderi tanggalane. Iki mesti kon bunderi tok apa men anggap. Dek wingi kula nggih ditelepon 29 kon bunderi ya, Mek. 29 campur sari 30 wayangan. Nggih mboten kon bunderi tok kok. Iki takon apa-apaan anakku muni ngono. Iki akeh rencana. Pamundutan kathah terbanyak menika Sesideman. Oh, Sesideman. Nggih. Iki dipantau saka Cepu, nobar bareng kanca-kanca Jipang Foundation. Nggih. Dadi ning Jepang kono don gawe pondesi. Jipang. Oh, Jipang. Jipang kuwi Cepu. Oh, saking Pak Mariono Wonorejo Cepu, panggih jingben tanggal 20 Desember. Nggih. Oke, siap. Ibu-ibu peladen iki sindene nyun anu tremos kalih toya panas ngoten dicepaki kopi, kalih teh, kalih gula, kalih gelas, kalih sendok ampun lali. Lah iki Nggih? kopine wis dadi lho. Alah nek ini wis karentek semono lho iki lho. Ya go ya. Lah rene gelasnya apa ya kon nyucup dhewe-dhewe ngene. Bocah iki kok ora ndek pikiran, sinden kok kon nyucup. Lah, piye? Sinden ku dicucup. Alah Gusti Allah. Maksudnya dicucup nang kok gelas ki lho. Wong jenenge lho Dipun bawani dandang gula. Siap. Nggih, mumpung dipantau saking Bitingan Mas Yoyo, Mas Juki saking Kodim Gombong. Lah nggih. Kanca-kanca TNI do memantau. Nggih. Nggih. Kang Agi Bluro yo. Salam buat Mbak Utari dari Kang Agi dan Mas Jolang. Ya Allah ape dipoto. Arep dipoto sapa sing arep moto sampean? Mas Agi ki gaweane foto-foto. Fotografer. Fotografer. Aku anggere bar dipoto dibusa, bar dipoto dibusa. Nggih patut-patut lho Mas. Fotomu nek ketemu didol ya ora sampean. payu. Nggih, Pak. Dari Tapan Kota Jakarta Barat monitor saking Mas Boymin Batu Retno yang lenggah wonten Jakarta Barat. Monggo Mbak Yosika wiwitan. Nggih. Wiwitane enderek sang beki. Saking Pak Jan Pandi Jelaru ya hadir sembah nuwun Pak Jan, sembah nuwun. Wah. Niki wau nggih sampun wonten WA saking Pak Warsono, tirose ajeng nyawer nek sido. Oh, nggih menawi mboten kepetel. Tok Kepethuk lah ya Allah cangkem iki. Nek ora kepethuk ya Allah. Mas Jolang pikantuk salam saking Karanganyar menika, saking Kadang Pelawak ugi, Mas Uncek Sanusi. Nggih. Rumah kula Karanganyar Pak Jokowi titip salam. Mosok titip Aku salam. ndek dulur kono kok. Nggih, makasih Mas Uncek sekali-kali yo sok ben ngalor. Dijak nggih, dijak. Sawet kowe Kentirnagara. Nggih. Saking Malaysia yo nyimak. Nggih, nggih. Selamat malam Makcik, Makcik. Kuala Lumpur Pak Teguh. Bila semua selamat malam. Cek kok fasih basa Aku Malaysia. tau rono kok ya. Apa iya tau rono sampe Aku nek ngemis kene sepi ya rono. Oh, pengemis. Kur ngemis. Pengemis internasional ya, Jo. Nggih. Prenya bagus kang olah budaya
berhasil urun swara. Oh, gak aku nyawang kowe wis pengen adol-adol aku. Ning yo ben ketok nek Mas Jolang yo iso ngembang. Kepala grup das-dasane grup campur sari lho mosok ra iso nyuwara. Aku isin lho ya mari. Ya ora to, ya isin jenenge maksud iki suarane ku kaya wonge apik ngono baru didedaki kaya garangan kan isin aku. Kadoan ngene. Ya suarane mantep sapa? Suarane mantep sapa baru dicedhaki lho garangan. Niat ditunjukkan suara sowan menyang. Hati-hati. Sowan menyang kutha gedhe. Piye? Ayalah solah terus piye? Ke kutha Gedhe. Jo, iki cengkok tersulit lho, Jo. Oke. Nek sing biasane sowan menyang kutha gedhe. Biasa. Biasa. Nek kuwi mau sowan menyang kutha gedhem ngono. Gedhe. Gedhe. Saking gedene dadi gedhem. Oh. Iku nek ra geget karo merangos mboten entuk cengkok. Kok pinter sampean? Alah, mbok. Ya ampun. Alah delok meseme ape seneng aku tenan ta iki. Alah, alah. Ah, sumpah. Alah wong rupamu koyo telek kepidek lho kok dadane sombong. Wis mambu gepeng. Telek. Biasane ngono iku ya, Mas. Gak apa-apa diteni kowe nek ra iso nelek. Tuh. Ora iso nelek. Wong edan. Kete yo. Bendara terus ka. Ayo, Jo. Gayane. Aku mesti kowe tenan ya, ape seneng aku tenan, sumpah. Mbembar wong wedok kan pinter menyembunyikan yang aslinya. Oh iya iya. Wis ketara. Cek, kaya ngapa? Cengkoke piye? Bendara terus kayung yon. Disimak saka sumber lawang menika. Menika pepunden dalang panjenengan Bapak Sabar Sabdono. Sembah nuwun nyuwun pangestu Pak Sabar Sabdono. Wah, uncine gedhe. Bareng aku yo nganggo unci tiru-tiru kono ning kalah gedhe unciku karo Pak Sabar sumber lawang. Kalah Nggih, sembah nuwun. Wis sesuk ya mau kalah ape nganggo knalpot. Kok lagi kenal pot barang. Selendang kuning kang saking lambeku geten ya, Yas. Tak empet untuku mak seret ngono. Jane kuwi untu apa graji? Tenan tak nyokot wit gedange alum lho, Yas. Untumu mawa wiso. Sok diganti untuk geraji piye jal untukmu jal. Alah kirang jos, Pak. Ganti untuk garu. Suara kurang pramana. Ning wasesa ngungro. Ugi disimak saking Padepokan Tirta Kencana Krakitan Bayat Klaten. Wo Pak Surate Oh, nika. saking Bayat. Wo iki dagelan-dagelan sing do nyimak titip salam nggo Mas Jolang kejaba Mas Uncek. Iki Pak D Pluntang saka Semarang. Kok tumben do mirsani to, Pak Ge? Ketoke do prei kabeh dadi penting. Nggih, mulane dagelan iki kaya aku ora dijak lah Sherlock dial. Yo, Yos. Mas Prapto Cepu ya mantau sembah nuwun Mas Prapto iki kanca dolan nalika ning Growong Bluro biyen. Ya nekat ana dalam Lanjut. main Sherlock Budial. Nanonane. Angung rum marang bendera Tiah Sulistyo alah wijer
Lah iki lho. Alah teke alah barang. Sing tak seneng ya nganggo alah iki. Ngincangake ale dagelan saka Sumatera ya nyimak salam nggo Mas Julang. Wah bengi iki dagelan-dagelan do nyimak kowe Jol. Hati-hati Jol. Iki diperhatikan Jol. Iki namamu ning Sigit Channel menjadi pusat sorotan nasional Jol. Nggih wingi saking Mas Agus Kentus Lampung iki. Lah Petruke Lampung. nggih. Niku jane pelanggan setia tak tere sak desa sing di HP niku tok. ya kering. Iki bapake Mas Rangga. Oh, bapake Mas Rangga. Bapake Niki Mas langsung Rangga. selawase Pak Agus Kentus e. Lah nek Pak Agus Kentus keturon ra nyemak blas. Ancane ya bersiji kuwi. Ya, dagelan. Saking Surabaya kanca-kanca TNI Mas Tio sak kanca yo do nyimak, kanca-kanca angkatan laut. Nggih, sembahun. Nggih, angkatan laut. Pak Marsono pilang kenceng. Oh, nggih. Kowe ngerti pilang kenceng ora, Jol? Dereng nate jenengan jauh. Lho ning Cedhak Mediun kono. Oh, alhamdulillah dingil marang iwa. Alhamdulillah. nggih. Ngendi? Dingil marang iwa. Dingil marang iwa Jonegoro lah teko Medion lah, Yos. Yo iya. Kowe ora tau krungu parikan nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Ayo Jol anu. Ya. Ya kuwi ancane karikane ya. Lah. Bodong iki maksudnya maju. Oh iya. Metuwul ngono udele iki. Iya ya. Aja-aja sak ngisore udel. Ora. Ya. Digarap cara tayub. Siap. Lah iki nek sindir tayub ki wah suarane ngeter tenan. Nggih. Digawe keprek-keprek campur serak. Ayo Yos ngayak sik Yos. Ayo Sing ngayak. diayak sapa rene ngopo-opo ngayak. Yo maksude embo-embo lah Yos. Ana Mbah Darmadi. Iki ape anu kok ape derek nembang beso kok. Terus no sesideman. Tenggor Mas Bayu.
ya ngono lho Dik Rani jane ngono lho Mbak mane eman mikul suket alah dientul senenge banget ra bisa tenggor kayune jati lembek berangkat anggar keloro ati apa ya ngono lembek ketoke kok ngono lho Dik Rani Margane apa lo Dik margane sayang lo Mbak mane ali kembleku ningal wis dilali saya kelingan Dene kok disakiti lho Dik Rani man jagung klopot separo matal tresno wis abot aku ditinggal tenggar kayune rembang bareng ketangger terbayang lomayasi terbayang sapa lo Dik Rani sayange lomba abang biru mbak sing merah muda ora bisa turu kebacut cinta. Tepuk tangan untuk Mbak Yosi dan Mbak Rani. Mbak Rani, wah ternyata ngono per. Wah ini karo tayub tenan apik iki ya. Wih, nggih. Bener rempek iso apal. Abang biru, merah muda. Ra bisa turu kabacut cinta. Cinta karo sapa Mbak Rani? Jawab Ran. Ya Ran. Kalih sinten nggih Mas? Maneman nyuwun sewu nyuwun amit. I love ya damuduh Mas Hamid. Nyuwun sewu nyuwun amit. I love you. Ngono kuwi oh alah iki lakon apa to Run. Amit iku yo ndang nyauri, nyuwun sewu nyuwun amit, kuwi ayu amit-amit ngono lho. Kuwi yo sauri. Kuwi jenenge Tengger iki parikan ngono kuwi, Jol. Nggih. Oh. Dadi nek cara Jawa Tengah ki orek-orek nggih ajeng persis niku Oh, parikan. kene kan slow. Oh, Pokoke kayu apa diratani. Nggih. Tengger kayune nangka yen ketengger keloro-loro nek ontok nggih. dilarani sapa lho Mas? Slirane ngono. Maneman. Nyuwun sewu amit-amit. Nyun sewu nyuwun amit. Ngono lah. Aduh. Nggih. Heeh. Salah. Nggih. Ayo. Di Tengger khas Tuban. Khas Treh. Oh, iki walah iki grup kerawitan wayang sing iso Tengger gur cakrane ngrat. Liya-liyane isone niku teng mati. Liyane ya iso ning luwih apik. Liyane iso. Mboten kaya.
Es kanca-kanca dagelan pokoknya seger waras, liyane dagelan sehat. Nggih, amin. Iki dipantau pelawak se-Indonesia do. Ji, Julang iki piye? Ngono waduh. Nanjake bengi iki. Nggih. Go dipantau saka Wonogiri Pak Sardi ya sampai jumpa besok malam. Nggih. Monitor streaming Juve Multimedia Record dari Surabaya. Nggih, saya Pak Waris Sugiono. Nggih. Ingkang ngembang Mbak Imroatul Ima Firdaus. wah cocok niku. Mbak Ima. Niki sing saking Rembang Mak Cange. Nggih, saking Rembang. Oh, sing pundi niki piyaine? Menika nomor 3 saking mriku. Kinutang-kutang Kinutang tansah bisa lewati. Luka rasa tentrem ngayomi. Mbak Ima menika penggemare saking Sari Ngembat menika bae. Lovers Sari Ngembat lovers niku Ima lovers. Sari Ngembat Ima Lovers nggih. Nggih, siap. Alhamdulillah bengi iki teko loro, Mbak. Ayo. Sami streaming teng dalem. Nggih, jane wajib budal. Tapi keperanan grimis. Oh, nggih. Saking Mas Anto Baturna Wonogiri iki wah, penggemar-penggemar Cakraningrat Fans Club saka Wonogiri mulai merapat. Alhamdulillah. Nggih. Sembah nuwun Mas Anto, sembah nuwun. Nggih. Duh. Saking Balirjo Baturna. Ini ku nggih merapat menika. Merapat kabeh. Nggih. Bu Suhartini. Dadi komplit CFC Wonogiri barang wis sembah nuwun Cakraningrat Fans Club. Oh, nggih. Besok malam saged nobar wonten lapangan Ungkulan Giri Marto. Oh, iya. Besok malam bertebaran bintang tamu, Jo. Nggih, Pak nggih. Ada Mas Garing Semarang, Mbak Eka Kebumen, terus Cak Yudo, Cak Andi TB. Nggih. Sayange kula ra iso nderek wong enten acara teng Semarang. Wow. Acara apa, Mas? Acarane terminal iku. Lah kowe nek longgar iki mbok bareng bis ora usah ngajak sopir dolan-dolan tekan kono. Bisa longgar Dadi biyen. serawung karo. Nggih, Pak, nggih siap. Ngono. Sesuk sopirku tak patenane. Yo aja. Ben niti-niti ra ngejak. Mbak Ima, nggih. Pateni urip melu. Iki nek urip melok terus kok, Mak. Si kampret kuwi. Nggih. Jenenge asli sapa sih, Mas? Kok kampret-kampret Jenenge iku Khairul. Wah, apik lho jane ya. Apik. Khairul Sutarmin. Dane kampret. Mergo kerep dipisui jolang-jolang nek miso kampret iki. Lah niku Maca Google Map ora iso, kampret iki ngono Nggih. dadi kampret. Menika wonten pamundutan Mbak Ima. Nggih, napa nggih? Oh, kathah sanget menika panjenengan kantun hamilih. Wah. Menika wonten gubuk asmara, wonten. Lajeng 10/8 wonten. 10 Wonten Sri Huning nggih wonten. wonten. Terus bangun desa wau Mbak Dermadi. Lumbung desa. Oh nggih lumbung desa. Bangun desa nggih. Monggo pilih kabeh monggo. Bangun desa ngene ta. Ngene. Heeh. Ya bangun desa ora apa-apa. Iki karepe bangun desa ning tulise lumbung desa apa ya? Oh nggih niku beda-beda Pak iki terae. Pripun Mas Teh? Lumbung desa niku Mbah Kaji, bangun desa, Mbah Buyut. Oh, ngoten. Saomah niku pun enten buyut-buyut barang. Nggih.